Suda gunting tatu loro pun bapa iki persasat maju tatu mundur ajur melani anak aku di marang panguasane Rama Pukulun. Yen to pun bapa netepi wajib aku kudu mentala marang kulit dagingku dhewe. Rama, samangke ngaten kewala. Raning punjering lalampahan menika saking Kanjeng Eyang. Kula Rama kula aturi lenggah prayogi. Kula piyambak ingkang badhe matur ngersanipun Sang Hyang Guru. Oh, aja. Kowe aja wanuh-wani ya, Nger. Kowe aja wanuh-wani ingkang dipun ajri menapanipun. Rolo. Pasang kaliman tape tidak tinapeh nang laduni dumawang tawang tuwang Hyang Pukulun. Ini Betari keporo bumbung tiasipun iyang dene jeneng sira wis ngadhep semune gita-gita apa si Arjuna wis bali ana Marcapada. Mangke rumiyin witing lelampahan menika labet saking dawuh Paduka Hyang Pukulun. Mila kepareng kula badhe nyuwun dawuh. Babakan apa Ngayu? Garwa menika menapa lajeng putra menika menapa? Garwa iku rong pribadi kang wis dadi sahabadan. Loro-lorone darbe ancas urip kang wis ditunggalake. Mula kakunge kudu menehi kawigaten kang luwih. Malah kepara menehi rega kang luwih marang putrine. Kanthi cara iku jiwa loro kang wis nyawiji mau bener-bener utuh ora gampang kapisah dening ngopo wae. Menika garwa lajeng putra menika menapa? Anak iku wae Rama wujud woh sambungane Rama Ibu. Mula gandeng putra mau wujud sesambungane wong lanang lan wong wadon. Marmane anggonira sih sinian ora mung nalika andhen resna nanging kudu sak lawase. Mula rening menungsa mawas sifat kawadagan kasuksmen lan kajiwan. Mula anggone dadi menungsa sak utuhe mau ora mung nalika andhen tresnaning ler nanging uga tresnaning batin. Ya kuwi kanthi sinesian merga tanpa adon tresna lair lan batin. Antarane wong tuwa Rama lan ibune mau anak ora bakal mekar kadewasane. Paduka saged paring dawuh ingkang sae mekaten. Nanging dumanjanipun menawi sedaya piwucal Paduka kala wau kedah leres mekaten nanging kenging menapa Paduka Kanjeng Eyang mentala misahaken anggen kula bebrayan kaliyan Raden Arjuna. Monggo kula sampun ngandhut wong katresnan ingkang mapan wonten guwa garba ingkang wayah. Eyang, menawi tetela mekaten Paduka boten dados punjering pangadilan. Mila nyuwun pangapunten ingkang wayah batal dawuh Paduka. Menawi kula kedah pisah kalian memaning raos kula sumurpun ini. Sejatine waleh-waleh apa anane Janaka ulun tundung bali menyang Marcapada sejatine jeneng sira bakal ulun wiwaha ulun dhawuhake kelawan atmaja ulun ingkang mijil saka Yai Betari Durga ya kuwi atmaja ulun Nalendra ing Tunggul Malaya Kaki Prabu Dewasrani.
Durga, Muragagi iki purubanen. Muragagi Dresana iki purubanen gawanen. Gawanen mulai ana negara tunggal. Malaya Durga nggih ngestaken dawuh kula. Manudya ayo tama ngambararum ring kusuma yen ngandika semua ngujiwat tobat tatan atimu Dursana lo pukulan sampun kados anteping raos kula ken sinten kewala sanesipun Pangeran Arjuna ingkang saged jamah badan kula badhe kula beset aluwung manjing rakaya maneh kula mboten badhe saged miturut menapa ingkang dados keparengipun putra Paduka ing atase kowe mung anake Bathara Brahma kowe nampi Dewasranim kowe arep njaluk sing rega pira sampun dados anteping manah kula mugi jagat saesinipun menika neksanana kula trimah manjing yumane luka tinimbang winengku dening Dewasrani tobat ajar tenan kowe
Sadiarantan kaulah sarso sang bedari Dresanala. Eling-eling bedari durga dewaning panggudha mewah pangrencana datan wigih. Haring ngendenya mula sara sang Kusuma Dewi. Wauda anut lakuning kedhep kaya srengkake mangsane genlake. Tandutan sang bedari Dresanala kang nembe pitung candra. Labet kaperbawan swasana ingkang gegirisi dadi arsa weruh padhang hawa punang jabang bayi. Sinartan klatadhet sesautan marandene ana swara kumrasak munggo ing antariksa sang Widodari. Ana oraken kembang wangi tedhaira sang wiji sejati nenggih sang wiji mulya. Wijil kakung pihak langsing gumbala giri mencorong kaya golek kencana. Tobat. Lho sambat to. Sambat to Dresanala. Mulat mijlira jabang bae ingkang durung minanci. Plaka Bidara sang Bathari Dresana laju nondong dening Betari Durga lumawat ing negari Tunggul Malaya. Kacaritaning katebian Bathara Brama Twin Bathara Indra mulat kasengyan ingkang putra sigra merapake purang jabang bayi. Indra ing ngarepan iki ana sipating jabang bayi cetha lamun iki putu ulun dhewe yaiku atmajane Si Dresanala ingkang patutan lawan Janaka. Ya mengko mik. Oh iya. Cup. Iya engko mik tak tumbaske mik engko ya. Engko tak goleki siksa setan. Ben kena digawa tekan endi-endi. Nina bubu. Nina bubu. Kalau tidak bubu dicokot rodo. Mampu apa tuh iki?
Oh. Yai Indra, wonten dawuh. Golek godhong jati. Golek godhong jati po godhong pring. Dinggo ngelapi. Wah, ampuh tenan. Ampuh tenan. Kakang Bathara Brahma. Paribasan geni mumpung isih saple gampang anggone nyirep ketimbang dewasane jabang bayi gawe dauruning kayangan Suralaya. Ya karana wong tuane sakuron pinegatake jejodohane. Kakang mumpung iki isih wujud jabang bayi abang ayo padha disirnake wae Kakang mangsa borong Yai, mangsa borong. Rene iki jabang bayi wae ulun pribadi ulun ora bakal tegel Amarjaya. Kanggo mangsa borong siadi kalamun mangkono kersane Kakang Pulen. Dimen ganjang sirnane jabang bayi kasebut bakal ulun cegurke kawah Candradim kaya wis sakarsa kita Yai, sakarsa kita. Laing kono to wau sigra. Kacemplungaken punang bayi sang wiji jating kawah Candradim nanging ana kaelaning jagat kahanan. Punang jabang bayi datan sirna kamangsa genining yumani. Labet ana kamurahing Gusti ingkang ngakarya jagat. Jabang bayi ingkang dereng kasinungan dedosan. Mongko karah sirnaning dening Bathara Indra datan sirna punang jabang bayi. Wonten ing mangke saking salebeting kawah Candradim ana sipating jejaka ingkang pekik warnane ingkang katingal mentas saking kawah. Kacarita nalika semono ingkang nedheng anglang bawana nggih dayahing tanah Jawi Kyai Semar Badranaya dupi mulat wijiling sang wiji jati sigra den merpeki unggihane sang apekik.
Mblegegeg ugeg sadulita mel. Niate arep tak jupuk tak gawa metu saka kawah ning jebul wis ngadeg ning ngarep lawang. Mblegegeg ugeg sadulita mel. Ora lidha jare wong adhaplok lelakon kok apike ora jamak. Ana ratune dewa kok ora ngerti marang tatanan wani megatke wong jejodohan. Wong abot-abote ditangisi karo anake. Apa jagat iki wis arep rusak tatanane. Dene Bathara Guru sing dadi ratune dewa wae ora jejeg nggone ora adil nggone nyekel panguwasa nganti mingerke blate luwih-luwih Bathara Indra sing dadi manggalaning dewa wae wani merjaya punang jabang bae sing durung duwe dosa. Dumadang nggonku nganglang jagat teko iki aku banjur kepethuk nututi marang bocah sing dicemplungake ana kawah. Lah kok bocah mau wis dadi jejaka sing bagus wernane. Apa iki sing dingendikake pulun padha wenang? Kang sinebut sang wiji sejati kang bakal nuntun marang nom-nomaning marcapada ingkang padha lali minger kiblate. Gus sira iku mau metu saka ngendi? Lan sapa jenengmu? Kek yen kowe takon marang aku durung duwe jeneng lan tekaku ana saka tengah-tengah kono kae. Saka tengah-tengah nggon kolam berapi. Saka njero. Yen ngono secetha yen to iki kang sinebut wiji sejati. Rene sira durung duwe jeneng bakal ndak jenengake Raden Wisageni. Ya Raden Wisanggeni iku kanggo pertanda yen to dewasamu ginulawentah dening genining kawah candra dimuka geter-pater sinejan jagat saisine. Paringi jeneng Raden Wisanggeni. Kek, kanthi senenge atiku ndak tampa lah banjur wong tuaku sapa, Kek? Ngene Ger Wisanggeni, yen to sira bakal mangerteni wong tuamu sak kloron mengko tak kandhani. Saiki melu kakek ning Karang Kadempel ngampiri anak-anakku Gareng, Petruk lan Bagong. Mangke kula kenalke sindan sing sip. Piye, Kek? Arep dikenalke sapa? Sindan sing sip. Sindan ki apa? Waduh. Mengko tak jak. Wis melu wae, melu dhisik. Melu kakek dhisik, Kakek Semar. Melu dhisik wis ora dadak omongan akeh-akeh. Lagi lahir dadak njelaske macem-macem. Monggo Ndara Gus, Ndara Wisanggeni mang nderek kula. Ya manut bakal ndak tindake, Kek.
Aras Apyor sorot lintang ganggu wadap titi sonyo matya ratri lumrang gandaning pos pita karengyon pujandiro sang dicoro mrengeng lero swaraning madu pronto manungsung sarining kembang bocah bajang giring angge Sirping sang mangaraku kumanto sing dalu jroning ratri dere wonten ingkang kacarita awu sang ngampur tongkopati ingkang jembel saking perang wetan nadyan kalangan megarso gunung-gunung parandindi bisa merbawani jagat raya dewi tata sing aman jan dewasane nang wau kawusa wancin wis ngancik goro sukra mangkara mamendo tete kaloba somawar cita anggara rakata buta maesarespati mintuna eka dwi tricatur panca cacapta astana dasa opo to pertandane goro-goro jating pakliran saking murmati miji lira parapat munakawan Lurah Semargaring Petrus Semawon Lurah Bagong ingkang sami gojekan madyaning rumpo alon arire
Kasepuhane nesu digawe Rama Buantre ora jamak terus nesu. Suwuk sak nggon-nggon. Ora apa-apa ora masalah sing penting dung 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 dendang. Wis sah ngono kuwi. Ayah. Jarum supure bali mengko. Ora ngono kuwi kok ora. Aku ikhlas kok aku kok. Iya. Soale dikong sowan. Montring inggih menika nglegi. Nglegi, heeh. Kalurahan nglegi. Acarane apa, Gong? Bersih-bersih desa. Bersih pisan wae. Bersih desa. Heeh. Saka omah jam pira, Gong? Jam 6. Jam 7 Ding. Aku tangi turu pas adzan magrib Iya ora apa-apa tekan kene ora telat to. Ora, kan aku tekan kene. Iya. Sing penting kan aku teko. Arep telat kae. Iya. Oh, Gong, sing karang sing apik ya kudune ngono kuwi. Kowe wis duwe tanggung jawab. Heeh. Wis duwe tanggung jawab kowe ya kudu wani wajib teko wajib mergone kuwi wis dadi tanggung jawabmu Gong. Lah iya aja terus kowe duwe tanggung jawab terus kowe ora teko aja ngono kuwi aja Gong aja ya Gong. Heeh ora aku ora ngono kuwi aku. Iya sing baik-baik ya Gong. Heeh aku wegah pecat karo Gareng iki soalnya. Gareng iki saiki iki wis zamane dalang dipecat yoga. Iya. Nembang apa, Gong? Ya menangkani sing durung dipinangkani mau. Mau isih ana Setya Tuhu mau wis durung ya? Urung kowe. Urung karo ana siji meneh lagune manut. Oh, sing manut kuwi sing dadekke nggon lagu sik anu. Apa jenenge? Pinuk-pinuk. Sik nyemek-nyemek. Nyemek-nyemek ki piye? Lah ya bangsane kutut manggung koplo terus jineman ular kambang dangdut. Ya ora ngono kuwi Kang. Heeh. Ya sing penting sing kena dienggo rungon-rungon, kabeh iso dienggo rungon-rungon. Kok gamelan ditabuh sak sae iso nggo rungon-rungon. Ning marah emosi wong sing ditabuh rada cepet sithik wae emosi kok. Arep nabuh sak-sake ya, Gong. Heeh. Sekarang yo kasepuhan. Ora usah banter-banter, Ding. Aku gampang kesel. Kene 150 lah. Wis nganti kulino ya kowe truk ya. Wis nganti apal pisan aku. Nang ya mergo saking tresnaku, ha ta. Ora takne apa-apa. Nek arep duit sak kamplengan. Bola iki apa wonge? Ya 300. Nah, sesuk nek duwe perkara mrono wae Kang. Oke. Lumayan lho kuwi sak kamplengan 300. Iya, apa arep lagu apa, Gong?
Nek yahene iki penake sik jinemang. Jinemang. Heeh. Bangsane kuwi apa jenenge? Rurak jejuk kuwi lho. Hah? Rurak jejuk. Apa? Rurak jejuk ki apa? Rurak jejuk. Rujak juk to. Pecat we. Mboten. Mboten Mas Garing. Apa Gong sing tenan? Apa ya? Nek manut lagune manut ki bingung aku malahan. Iya. Sing penting jineman sik to, Gong. Heeh. Sing penting jinemang sik. Lah ya. Sing nyanyi sapa? Engkang nyakar Mbak Bu Wahyu. Sapa? Bu Wahyu, Bu Watu. Oke. Ya karo dijak omong-omongan ndak. Anyep engko dingetruk. Sugeng Riyadi. Sugeng enjing Bu Watu. Sugeng enjing Mas Petro. So, Mas sinten? Mas Manuk arep sing endi wis lah. Sugeng enjing Mas Nggih, sugeng. Pripun kabare sehat? Alhamdulillah sehat nggih. Tesih pelu. Lah pripun? Lah saniki niku lagi usume wong flu mergane pergantian cuaca. Flu. Oh nggih. Mugi enggal sehat. Karang piye ya nek wong flu kuwi le kumat ki mesti sangger ana pergantian dalang. Uduh. Pergantian cuaca atau musim ngono lho, Truk. Wong mangkel aku wis. Ayo kene peneruske apa anane kok. Aku dibisiki Gareng ndak dipecat iki mau soalnya. Gareng rasa dijak wis sesuk apa? Aja. Rombongane. Ning yo rada mborosi. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Bu Watu. Dalem. Kok mutawatu. Dalem Mas, pripun? Jineman nggih. Nggih. Nderek Bu Ayu. Napa nderek? Nderek Bu Ayu sing penting nderek. Kono aku ngarani engko ndak dipecat ya Gong. Heeh. Kasepuhan rada medeni. Lho iki ana dhuwit akeh banget ngene sapa ya? Aku tekan kene. Oke. Kon ngebak ya seneng aku ngene. Keplok ki 150 ngono kuwi. Iya. Ya kuwi masalah belakang, Gong gampang. Heeh. Aku ki nek mulai medhot saka wayangan ngene iki ndak tak mlipir-mlipir. Delik-delik. Lah ngopo? Ndak dicegat karo kae. Kene 250. Iya. Mosok barang kene tak pamit kene 150 nek aku. Lah arep pamit kowe 150 ya truk ya. Heeh. Watu. Dalem. Pun siap. Nggih. Napa ajeng? Ajeng jineman napa? Napa nggih? Lho. Nderek Pak, nderek. Lho ampun derek. Nggih sik gampil mawon, biasane mawon. Napa? Biasane? Nggih, ular kambang mawon. Napa biasane niku? Ular kambang mawon. Ular kambang. Nggih. Nggih. Apunten alon-alon ngene iki dereng pati sehat. Lah pripun? Napa? Flu. Flu nggih. Flu to? Nggih. Nggih, ini kok akibat pergantian cuaca, pergantian musim. Jadi gampang terkena virus flu. Mboten enten pergantian sinden nggih. Nun. Napa? Napa? Pergantian sinden mboten enten to? Mboten. Mboten. Aman nggih berarti.
Nggih ngantos-antos nderekke ngimpi apa setya tu bebasan tanpa tapi Mas Gading Dalem. Mbak Anting ini ngematke aku kaya piye. Aja kaya ngono teng aku wis dibojo. Alah. Aku nek wani musuh Brahala. Siap-siap turu njaba. Ora apa-apa. Turu njaba seneng. Engko tak ampiri, Om. Ah siap pokoke. Nara basing meko mandung ngubengi apa mubeng apa ngubeng. Wah, salah meneh. 100. Ya, wis ora apa. Edan. Mubeng mideri. Kleru meneh lho iki mau. Lah ya mubeng mideri to. Hah? Miber. Wes 0. Wong niku salah apa lali ino apes ro utang aja lali Ino lali salah apes karo utang miber ngidari jagat ngulandoro nglembara ngunggahi gunung apa Mas Katno katungkul ngumbar kanepso entek lho iki Om bisa minus 100 bisa iki, Mam. Berarti dicowok 100. katungkul ngumbar gagasan sak temah kinawa ngimpi sampun Mas Gading Ginawa ngimpine pisan meleh, Om. ah Ginawa ngimpine pisan meleh. sak temah Gregele. kinawa ngimpi Apik tenane. seneng ah Heeh. Ning iki mau minus 100 iki? ora sosok nyuda jatahe kanca pamali Mas Pamaline apa? jenenge amanah iki disampaikan Heeh. ya wis iki enggak edit kok kanca-kanca do bali Sing dinaike sapa sih? heeh anggepe aku kaya duwe wewenang apa-apa Lah nek kabeh pun gak di stop aku ora di stop ngomong terus lho iki ora apa-apa wis ora apa-apa. Yo Mas yo sinten sik nembang Nah niki mau sik request niki mau ajeng nembang. Mas Kevin, sinten Mas Kevin. nika mbok Pak Amrih kon jaepong lho Mas
Kayak biyen kancane Pak E lho. Nggih. Oh, jaipongane apik, mulut tangane nganti ngapal. Wah, jaipong kok nggo gerok. Ini Mas Amre, ayo sekali-kali kangen aku. Ayo toh Pak Amre. Ayo toh Om. Demi warga lho Pak Amre. Om, ayo toh Om. Ayo. Kamu aku teko disambut Mas Amre. Wah, adikku lanang. Sayang aku ki wotengen aku ya terus. Jarum super aku beres. Ayo Mas. Ora karo apa-apa. Iya Mas. Mboten. Mboten kersa kok Mas Gading. Waduh. Wis. Wait. Wis. Mboten napa-napa, ora laras ora apa-apa, Pak. Ya sinten sik kan Mas Kevin. Ya pundi Mas Kelvin pundi? Nggih, niki pundi, Mas? Minggah mriki Mas. Nah, niki Mas Kevin. Nek sadurunge Mas nembang dirampung sik urusane karo aku. Apane? Wah, wis ra Mau kayak lak yo minus 100. Sung dalu mak limbu mak cangik. Mali mbok sapa? Lah iki wis gara-gara. Sik Mas. Sik sabar. Tak ngerampungi urusanku sik Mas. Ya kayak wis kene. Mau ki lak yo minus 100. Ya sesuk tak utange sik. Wek tak. Mane apa piye? Ora. Lho. Heeh. Ayo jan cah bagus tenan seneng aku. Ya aku mangarep meneh kene iki kok. Ngene iki. Wes. Bar iki sono meneh kok iku bar iki sing bawa sapa arepan mengajukan diri 200 meneh. Monggo Mas Kevin. Matur suwun. Nggih, matur sembah nuwun Mas Kevin. Bisa kaya ngono kuwi ya suarane, Truk. Iso no. Apik ya, Gong. Apik. Dur presisi 500.000 sapa arep bawa. Mengajukan diri. Moga iki. Masa aku Mas Wasito ayo. Sing ngedram kuwi lho. Ngopo? Ha sing ngedram kuwi kon bawa. Kae iki 50 wae cukup, Gong. Bawa ya. Mas Bima. Bawa nggak Mas Bima? Bebas. Arep bawa apa? Iki Setya tuhu ding. Mas Bima. Setya tuhu. Nggih. 50. Mengko tak bayari. Ya tak padake. Berarti piro? Minus 100. Cek sih. Cek. Sip. Pun Mas. Nggih. Nggih. Nggih pun matur nuwun. Nggih, sami-sami Mas. Apik apa nek ngono kuwi? Apik Mas. Apik apa nek ngono kuwi? Mengko nek dipecat kepiye? Aja Mas. Aku ya wis dipecat kok ngene iki kok. Setya tuhu nggih Mas Bim. Nggih Mas. Duite keri ya Mas. Ampun. Ya maksudnya iki Mungkin ndak lali Mas. ya maksudnya iki anu tak lunasi ning akhir. Akhir napa Mas? Akhir Akhir bulan. bawa. Oh nggih. Nggih Mas. Nah akhir semester kesuwen. Jenengan niku lalen ya soalnya Mas. Eh? Jenengan niku lalen soalnya. Heeh. Nggih, jan tobat.
lali jadwal bareng Mas. Heeh. Pun Mas. Apane sik empun? Bawa rung sida kok empun, Mas. Monggo Mas Bim. Pamintaku nimasito atut runtut tansah reruntungan. Nggih, Pak. Ing sarina lan wangine datan kenggang sarambut lamun adoh caketing ati yen cedhak tansah mulat sito asih pindho mimilan mintuna ayo bareng nimas ana tepi wajib sito asep perayaan. Iya. Nggih, Pak, siap, Pak. Pun Mas Gading. Empun. Nggih. Nggih, pun matur nuwun. Lho, kok matur nuwun, Mas? Lali aku kok wisane kok. Lho, piye iki? Wis lali ya. Aduh. Mas, ampun lali, Mas. Niku nganu lho, Mas. Walaupun janji lho jenengan, Mas. Ampun lali janjine lho, Mas. Lali janjine solae ala ae. Na na na. Mas Gading, Kula. sesuk gek kula jak dolan. Dolan endi? Dolan yo aku sing bayari kok. Anak mboten jenengan sinten mele? Ajuragan Nek kuwi pake kasepuan kuwi. Pake kasepuan kon bayar. Pak Eka Sepuan ki gelem dolan nek garwane nang Kulon Progo. Kuwi lagi WA lagi ngejak. Lagi muni, "Bim, ayo dolan ngidul." Lah ngono kuwi. Nenepi ngejak nenepi nang Giresegara ki nek garwane nang Kulon Progo. Mulane kok ora tau di WA meneh aku. Nggih. Mas Arul kuwi tulung diono Mas Arul. Diranggehke niku. Lho. Kowe dikroyok Bapak Arul yo. Sing nembang sapa, Gong? Sing nembang Arul. Mbak Agnes, Mbak Agnes. Ngantuk apa, Mbak?
Ngantuk, Pak. Cek, cek. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.